jagat kelawan dedonga tan kabyan ing tulak lumputo yang buyut ang bisa ngreka lan jangka mung siji hang bisa ngijabahi Gusti tan kabyan ing tulak lumputo kuwasa ing sarwa ila ing yang ketangon riko kabeh kudu hangile sing lek urip iku kudu ditata pareng-pareng iki kudu ditata atar tibu kelawan urut-urut. Bingen iki kira-kira kene pasar wedhus. Iki bingene tiap Sabtu panggonan iki pasar wedhus. Saiki berhubung ditata ambi bupati Bu Epok dadi gedhi guys. Iki pasio jajang kadung ditata bernada. Coba balik lah. Laduri, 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 lah. Kadung keneng ditata pan-parmu nek. Iki kulit, abro kusuk nek kulit aja. Bokok patak iya ya. Yang kulit bokong, abro, kabuan, Pak Biambiang. Alah, saking ketepaan. Alah, abro jalanan maning, Pak Biambiang. Yo penter lah. Anaknya apa ini guys? Kadung iki kira bisa biayanya ira tambahi 1.500. Bu Epok. Iya. Bu Epok, lanjutkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good night to all. Terusannya kok kelendi kok, lali sana. Good night to all my brother. Artinya
Ladies and gentlemen, Artinya sekutek sing paham itu. ya mono atas. Ayo terus nak. Ngapalan ro mulut. Lah iya, ayo. Lek saiki ire mlaku diarat, Lek. Lakon-lakon diai. Kok ning gediang-gediangan kok. Ya mlaku saiki kae. Hei, Diai. la. Ya, mulai berangkat, Dik. Kriping sawah. Ya, kriping sawi, Dik. Yara ring pasar kutha Banyuwangan. Jalan, Dik. Eman. Yara ring pasar kutha Banyuwangan. Bismillah, wong mulai mantun, pantunyane lare Banyuwangan. Sing sekolah riko mesti getun, yo getune ring dina burai. Jadi kadung sing sekolah getun kali. Mesti gedon wong iku. Jadi lare saiki iki aja kuwatir. Ana program sekolah rakyat yang dikomando oleh Bapak Menteri Sosial. Banyuwangi iki ya ana, Lek. Ono. Arane Sekolah yang biayar. Arane Tapi barang. arane Gajah Abuh paling jangan. Gajah Abuh ngawur kowe. Garda Ampo. Garda Ampo. Tangguh Gajah Abuh, Gajah Gajah Abuh. Iya. Eh. Jadi jangan takut sulit saudara-saudara sekalian. Ah. Menyekolahkan anak jangan takut sulit. Di situ ada kesulitan pasti datang kemudahan. Kemudahan. Inna ma'al usri yusron. Artinya ya ada kesulitan pasti datang kemudahan. Jare wong kulon ada handshake Duh, jake maning. isi. Artine, Hah? artine. Ya iku mau artine wis. Duduh iki para-warane bebel. Ayo iki. lah. Saiki gantian. Isun. Ya. Apa pentong-pentong? Ayo dong kakong. Giliran suarane Isun ki cingket ta. Ya mungkin maksud seneng ngomong kakek hirum yang semangat. Gen ngenes oleh. Ngenas. Angenes. Ang kaya sawan tangis so. Ayo. Ya mulai berangkat. Ya salah tok wong iki ya. Dikongkon nangis masa nangis gitu kuwi. Kau Iki mesti ngenas. gawen kaya gandrung. Gandrung paran. Gandrung temu lawak. Nggih. Ayo. Remes gede. Remes gede. Ring gajah kan? Remes gede. Ring gajah. Jalan aja. Eman. Weh. Milio hang kening kaya dene dianyau. Milio kaya miline Banyu. Manuk bel katuk. Yara Untal klambi abang disele wong kawin mripate ngantuk empek kena diantal para adang sak tangine biae tangine biae sira moncong Dialen. Seniman itu jangan sampai menyiksa orang tua. Kira kan oleh harus
karya sendiri tangi esuk umpama ira esuk-esuk tangai nempur esuk mucusi esuk ajang esuk mateng esuk mangan esuk Kadung esuk. Iya, kadung bedug. ya nempur bedug mucusi bedug ajang bedug mateng bedug mangan tabuhe ya Geng. Gantian teh. Iko wis, ira blok-blok tok, blothong. Menunggu giliran Yai. Abra ira dangdutan bisa. Nggih saged. Yah, abra suaran ro pengen ron. Yuk, Lek, dangdutan Lek. Joning teru reng abang ijo kuning putih biru cemeng abang tegese wani ijo tegese selir kuning koyo srengenge oke iku hak suci abang tegese wani ijo tegese selir kuning koyo srengenge oke iku hak suci biru Samar-samar suarane pangkul tuang gawe Klambi jamang ya rasa luar jamang Iku ya masa lurudong Masih sayang yang paling Ojo kelincat, iling ngomong sampai kelincat, senenge iman Yoro cari paman, muka-muka Ojo sampai riko kuwoso. Kari nikmat. Kaya mlebu swarga. Riko kabeh iki mlebu swarga. Kadung nyatane kadung riko pareng-pareng teko dhewek riko telepon. Halo, ya saya pesan. Pesan apa, Mbak? Gegerane pacul niku. Iku teko. Kan? Saya mau pesan blimbing wuluh iku teko. Mlebu swarga nikmat riko iki wis. Padi'ai ala wa'i rabbikuma tukadziban. Nikmat yang mana lagi yang kau campakkan? Amuk sini muring-muring wis. Piang ira piang. Kelambi cemeng seluar cemeng Kakang. Dikumbyah mosok luntur. Kelambi cemeng seluar cemeng Kakang dikumbyah mosok luntur. Wis. Wis. Ya ora aja ilu. Jailu Marahana. ira bentek. Lagu ana kelambi cemeng seluar cemeng Kakang dikumbyah mosok luntur. Kelambi cengeng Cengeng. Yara seluar cengeng
ya dikumbya ya masa luntur. Cengeng, nyane mendelik kabeh. Jadi kok ngomong pan sih? Kelambi cemeng. Ari loro. Asum lagi. Yuk. Ya, mulai berangkat. Kelambi cemeng. Ya ra seluar cem. Mata ira. Kai. Salah tok isunnya. Kelambi cemeng. Nah, terus ya ra seluare cemeng kakak. Lambene kaya umbul-umbul teh ayo. Wong dikumbya ya ra masa luntura. Terus sakte. Ayo, Masing seneng ya rob ya masing seneng ya dicepya ya masa kesenian pacung alum-alum godhong sigawe jaluk maklum nawi ana salahe